iki mau ya. Iki mau iki kudune ngene. Ngene kena gamane Ndara das. Lah, suwek cangkeme. Wah, kelakon mambrung tenan kowe. Ayo, ndi tunggale? La la la. Samyo matali bintang sangat cimicil wayahe briefing maning ndi to Werkudara iki. Wayahe perang ora melu perang. Ngebot-ngeboti gawan wae. Nyai Janaka lan Nyai Werkudara. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Wah, jlitheng tresna kakangku apa? Aja grusa-grusing dadi lakumu, Yai. Nggone lumaku pun Kakang lawan Siadi iki kudu kapitung nganti wermati. Liripun kados pundi Koko Prabu? Sebab Praja Giribajramana negara kang ora kena srangga miring. Coba sawangen Yai kayana wujuding Gunung Jatyaka. Aneng pucuking gunung kae ana cahya kang sumunar baler. Menika sorot cahyanipun menapa Koko Prabu? Wah, kae sorot cahyane apa jlitheng resna kakangku? Uruhanira Yai. Sorot cahya sumunar kae mijil saka wujuding tambur kang aran tambur Kyai Gurnita. Tambur kae isa muni tanpa ana sing nabuh. Aweh tengara marang Ratu Gustine menawa ana parang muka kang bakal hanekani Praja Giribajra. Kok elok sanget Koko Prabu. Ngene Yai Janaka. Tata gelar tambur kae aweh tengara marang Ratu Gustine. Nanging lugune tambur kae bengok sesambat jaluk tulung marang pawonganing sakiwa tengene. Wah, ana tambur kok iso sambat. Werkudara, ing kene pun Kakang bakal crita sithik ngenani bab tambur Kyai Gurnita. Duing nguning Praja Magadha kang jumeneng nata Sang Prabu Briyadata. Kagungan garwa loro cacahe. Sesilih Dewi Retna dilantetna dadi. Wasawetara candra nggone palakrama nanging garwa kalorone pisan urung garbini. Judak babak jroning nala Prabu Briyadata ngawuningani kahanan kang kaya mangkono. Ing kono banjur Prabu Briyadata maneka nyuwun marang Adile Kudrat. Srupa nyuwuning Prabu Briyadata ing kono banjur Sang Hyang Bathara Guru utusan marang Pukulun Narada kinen hamrepeki Prabu Briyadata.
Banjur Sang Hyang Narada paring sarana marang Prabu Bryodata wujud puh jengki kang mung sajuga. Puh jengki kang mung sawiji kuwi banjur sinigar brak tumuli pinaringake maring garwa kalorone pisan. Elok ing ngahanan Yai. Ora gantalan Candra Dewi Retna Dilan Retna dadi bisa nggarbini. Lalu diwasane ngari wis jangkep sangang candra 10 desa dina-dina. Jabang bayi pengen weruh madanging hawa. Kagiat Prabu Bryodata ngawuningani garwa kalorone pisan nglairake jabang bayi kang mung separo-separo. Lingsem jroning wardaya Prabu Bryodata tumuli utusan Nayaka Praja. Nyetrake tugelan bayi mau ning tengahing wana. Kadadak ana tengahing wana wujuding wewe kang ngaran Nyai Jara. Ngawuningani tugelan bayi kang mung separo-separo mau giya cinandak digathokake dadi sawiji. Elok ing ngahanan Yai, tugelan bayi mau bisa gathuk dadi sawiji. Tumuli diupakara kelawan Nyai Jara diwenehi tenger Jarasandha. Jarasandha arane. Dina dadi minggu dadi sasi dadi taun. Ing kono Jarasandha wis ngancik akhir diwasa. Yen cara agamane wis balik. Jarasandha banjur takon marang Nyai Jara sapa lugune wong atuwane lanang. Ing kono Nyai Jara waloka kahanan kang wis dumadi. Dikandhake kelawan Jarasandha menawa Jarasandha mono lugune bocah tugelan. Putra saka Magodhat majaning Prabu Bryodata kang ginuwang ana ing tengahing wana. Krungu kandhane Nyai Jara gempung si Jarasandha tumuli ngluruk aning Praja Magodha. Sawise sabet jagong lawan Prabu Bryodata ing kono Prabu Bryodata banjur seneret diajar nganti tumekeng mati. Bineset lulangi, bineset kulite banjur dipenteng didadekake tambur. Ya tambur Kyai Gurnita kuwi. Nyata kejem sarta wengi si Jarasandha kawa Prabu. Mula kang mangkono Yai Janaka. Ewang ana enteng-entengi penandhangi Prabu Bryodata ngiras. Ruwatun menandhangi Prabu Bryodata tumuli tambur kae jemparingen Yai. Nuning nggih sedika ngestakaken dawuh. Janaka kula wonten dawuh Kangga Prabu Nyai Werkudara. Wah, jlitheng tresna kanggo apa? Sawise nambur Kyai Gurnita wis bedah ateges. Jarasandha ora ngawuningani menawa ana pawongan kang bakal nekani ning negara Giribajra. Salin sandhangan Yai. Sing dikaya ngapa lan kepiye wae Jarasandha isih duweni rasa kurmat marang para pandhita. Mula saka kuwi Yai, ayo ndak kanthi singlon dadi wujuding Brahmana pun Kakang Indramati pemarap Begawan Padmanaba. Kula Resi Suparta. Wah, aku Resi Balawa. Ayo enggal mebing Giribajra Yai.
yaning palopo ati langit Yat langening kalang nyoragara pandamuncar Tinon leraka konang Suram sorot etan kadang Asolan pacaring purnaming kekono Mas Patik Umala Inton Yang Haludra Dewaningsun Yun sewu menawi mboten sisip ingkang dados panyawang kula wonten brahmana cacah 3 sampeyan menika sinten berempat Nuwun Sang Prabu menawi paduka handangu dumateng jasad kula Begawan Madmanaba dene menika adi-adi kula Resi Sumarta lan Resi Balawa Sang Prabu menawi kula tingali ngrikalenggan samangke paduka nandhang Sungkawa menapa ingkang dados bundelaning raos Sang Prabu mbok menawi kula sakadang saged ngudari bundelaning raos paduka Sang Prabu Begawan Padmanaba tiwas kebeneran sampeyan rawuh wonten negari Giribajra awit lugune kula badhe nyara widyaken masukenan kula dumateng para pinter. Nuwun sewu Sang Prabu. Paduka nyuwun menapa? Penemban. Sampun wonten sekawan dinten pirang-ari kula nyupena. Ringin kurung sakem paran rungkak katempuing banjir bandang pasupenan kula kala wau. Mangkuwerdi kados pundi penemban? Sang Prabu. Anggen kula atur wangsulan mangke namung kinarya nakyas ing sesama menapa kula kedah matur ingkang Malaka. Ora yogi sampeyan matur Kang Malaka. Nuwun inggih Sang Prabu. Pasupenan paduka ringin kurung sakembaran rungkat katempuing banjir bandang menika ateges mboten gantalan dangu negari Giribajra bakal rubuh awit saking pangarep paduka piyambak heblos lalat Samar mamoring suksma sinuksma ya winaya ing asepi sinimpen dalenging kalbu pambukaning prana arlen saking layap liya luyuh penemban aja blawanan sing dadi tembungmu. Kowe kandha yen Praja Giribajra bakal rubuh wis tak pikir.
Prabu Jarasandha mun ratu kang sekti mandraguna umpama paramuka kang bakal nekani ana Praja Giribadra wis ana kang bakal aweh tengara. Prabu Jarasandha kowe mung ngejipke tamburmu sing aran Kyai Gonita kae to. Sumurupa tamburmu kae wis bedah. Wis ora bisa aweh sasmita marang kowe. Jarasandha. Raupa banyu wening sumurupa menawa aku Nalendra Indrawati Prabu Kresna lan adik-adikku Janaka lan Werkudara tekaku ing kene bakal ngilingake pangartimu kang angkara murka iblis salat kelepon mungsuh parang hei Prabu Kresna kowe wong licik kowe wong julik ora wani adu dodho klan Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha tak ambali sing dadi tembungku ya. Kleran ana nggonmu nyiksa Raja Nremati kang arep tok pekakak kunjuk sesembahanmu Sang Hyang Rudramati. Kresna. Aja ta mung kowe kang ngelingake marang panjenengan ingsun. Nadyan to dia mudhun nggo gaman bledhek ngelingake marang aku mangsa tak gugu. Dina samangko ibarat iwak wis kecemplung. Raya saadimu aku ora bakal mundur saka. Jarasandha ora watak Nalendra Ndrawati lan adik-adikku ndarbeni pambegan ing kaya mangkono. Diage mila siji antaraning telu kang bakal nyampurnake uripmu sing gagah gedhe dhuwur kae dadi tandingku. Kyai Werkudara ketiban sampur yai. Wah, metu njaba. Wah. Bagus ngrungkepi kunarpaning Jarasandha kuwi sapa? Kula pun Jayacena Kaka Prabu. Menika
kula putranipun Kanjeng Rama Jarasandha. Apa kowe bakal males hukum marang patine wong atuwamu? Mboten sinuwun. Lugunipun kula mboten condong lawan pangidheping Kanjeng Rama Jarasandha. Menawa mangkono Jayasena asma lengkapmu sapa to? Jayasena Jailani. Oh. Ora mangkat kok. Menawa mangkono ayo Nalendra kang kinunjara kae gagil warana nuring Gisdika ngestaken dawuh. Ayo keluar. Yo. Prataruna aku tiya Koko Prabu. Wonten dawuh Nyai Prabu. Lajeng kados pundi pranataning Sajiraja tumapake ngadicara kula sumanggaken dumateng Koko Prabu Indrawati. Nyai Prabu kados langkung utami menawi saking pamanggih kula saha menawi wonten keparing enggalih Kanjeng Hyang Ngetal Kandha ingkang badhe ngadani pawiwahan Sajiraja Surya menika. Awit inggih namung panjenenganipun Kanjeng Hyang Ngetal Kandha salah satunggaling brahmana ingkang sampun putus ing reh saneskara. Ya butuh Kang Hyang Wirata sarujuk kados pundi Kang Hyang Ngetal Kandha pun wayah nyuwun dawuh. Ya jagat
Ya Dewa Bathara. Kula lamun wis ana kapitayaning para Pandhawa pun kaki ora bakal solo. Kang mangkon reh ning para Sewa Sugata wis padha ngubungi geni sesaji sarwa ngucapake mantra rahayu. Ing kene kengeyang bakal ngandhake urut reroncen adicara saji Raja Suya. Kang sepisan kawiwitan netepaking pamisudaning Pamong Agung. Dalah netepake pamisudaning Pamong Agung wondene kang kawisuda minangka Nalindra Agung boten sanes namung kejawi putu kula Puntadewa labet. Inggih namung panjenenganipun putu kula Puntadewa satunggaling Nalindra ingkang sampun kuwawa ngadani sesaji raja. Dene Pamong Agung tinampi dening Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna awit tanpa putu kula Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna lumadening adicara saji Raja Suya boten badhe kalampahan. Wonten adicara salajengipun kinarya pakurmatan kelawan ngaturaken supaketing kekadangan inggih menika sami ngunjuk argya. Dene ngunjuk argya kala wau kawiwitan saking ingkang minulya putu kula Puntadewa wondene ingkang kalih kinarya pakurmatan dumateng Nalindra Ndarawati Sri Bathara Kresna. Wondene salajengipun Sri Baginda Maharaja Maswati lajeng para brahmana Sewa Sugata dalasan Raja Narpati ingkang sampun anjenengi wujuding saji Raja Suya. Ingkang menika menawi urut-urutaning ngunjuk argya wonten satunggaling Nalindra ingkang boten karenaning penggalih. Dinten mangke kula kepareng anggadhahi pemanggih penemban kula ingkang boten sarujuk. Jagat Dewa Bathara katepangaken kemawon penemban kula Nalindra Cedi Prabu Supala dene prataning Prabu Supala wonten mawahan menika kula mboten kepengin nyekseni jumenengi Nalindra Agung nanging prataning Prabu Supala wonten mriki nuhoni sedahan lumadining saji Raja Suya. Tata pacara saji Raja Suya ingkang ngraketaken supaketing kekadangan kanthi ngunjuk argya menika pralambang kadangan. Urut-urutaning ngunjuk argya ingkang sepisan Prabu Puntadewa kula cocok. Namung menawi ingkang angka kalih Prabu Kresna kula mboten mathuk, kula mboten sarujuk. Kula mboten condong, kula mboten wajong. Lho. Menapa sababipun? Kresna menika tiyang menapa? Kresna menika kemladiyani baratipun. Kresna mboten saged gesang menawi mboten nemplek dhumateng para Pandhawa. Tur kula mboten sarujuk menawi Kresna sinebut ratu ingkang wibawa. Menapanipun ingkang wibawa? Ra inggih langkung wibawa Nalindra Cedi Prabu Supala tinimbang Kresna. Kresna menika ratu menapa? Kresna menika wong licik. Kresna menika wong julik. Senengane mitnah liyan, gage kae kenekno, gage kae patenono. Ning awake dhewe ora gelem tumandang. Sing dijoke mung wong liya. Yen ana apa-apane, dhewek ora gelem kaklak, ora gelem tanggung jawab. Ning yen ana batine dheweke melu kaklak, melu nguntal. Ratu apa Kresna iku? Ngono kok didadekke Pamong Agung. Kresna niku ora patut wonten pawan mriki. Saha Kresna niku ora patut ngunjuk argya. Kresna niku patute ngombe bayu sabun, bayu racun gendang mudhar. Nun mangapunten
Kanjeng Eyang. Paripaksa kula munggel limah. Ana apa Budu? Ngumandhang wonten ing tawang swantenipun Nalendra Cedi Prabu Supala. Ingkang sedaya kala wau ngina dhumateng Ratu Indrawati. Nyuwun wedal gangsal menit kemawon kula badhe ngrampungi perkawis. Iya ya Budu. Nanging aja gawe gegering pawiwahan. Ngeling ana yen iki Sraji Raja Suya Budu. Boten kok Eyang. Sekedhap kemawon. Supaya kang kaya kowe. Ora ndadak merangi tatal yen aku andar-andarangen ndukur ngandhake lakuning Supala lan Prabu Kresna. Mundhak banger tutuk ing Nalendra Indrawati. Nyuwun pangapunten para lenggah. Sampun sami horeg. Ing dinten mangke kepareng lenggah ingkang mrayogi kula badhe ngrampungi perkawis. Namung kula suwun lenggah ingkang utami menawi salebeting kula ngrampungi perkawis mangke wonten satunggaling nalendra ingkang mingset saking palenggan tertamtu. Nalendra kala mau wonten gandeng jenengipun nglawan Nalendra Cedi Prabu Supala. Supala kang kaya kowe ora perlu ndadak tak baleni wis marambah makaping kowe gawe horeg ing atining Prabu Indrawati. Malah dina iki wis jangkepe nggonmu mirang-mirangke Ratu Indrawati ana ing Pawan Agung. Mula tinemene pawan iki genepe kudu nganggo patine Supala. Mula tumungkula ing Pertiwi tumungkula ing Angkasa. Sampurnaning Prabu Supala saka tanganing Prabu Kresna nyoh senjata Cakra Tamanuma. Geger pepuyengan solaing para raja Nderpati. Eling-eling Ratu Ngastina. Kladuk pura awit kladuk nggih ngunjuk. Mulat kedaton Indraprasta ingkang sakalengkung intah. Prasasat Salendra bawana gumun ngungun yasing Prabu Duryudana. Aja sinenggo jrambah-jrambah sinenggo toya. Lumampah Prabu Duryudana kecemplung blombang tili-tili ger sinurak Raja Nderpati. Putu rame-rame kaya nang apa Putu? Eneng wong mendem Kanjeng Eyang. Bengak-bengok ladalah. Kanjeng Eyang inggih kados ucap kula ngajeng wau salebeting kula ngrampungi perkawis menawi wonten Nalendra ingkang mingset saking palenggan tertamtu. Wonten sambung rapetipun kaliyan Nalendra Cedi Prabu Supala. Kadose ingkang mendem wau ingkang kecocok cakra menika nggih menika. Iya ya Putu. Nuwun mangke para raja Nderpati. Kula aturi lenggah malih ingkang mrayogi. Putu. Rahning wasantuk paseksening Nalendra 100 negara saha wis tinenggan para brahmana cacah 40 teges Sesaji Raja Suya iki wis sah. Mung karing aturake kunjuk syukur tandha panarimaning titah. Kunjuk Gusti kang nyipta jagat ingkang wis paring kanugrahan. Kanikmatan sarta kamulyan supaya purnaning Sesaji Raja Suya iki ambabar katentreman.
Dewa Den. Sak menika sampun rampung anggen paduka. Ngawontenaken adicara upacara Sraji Raja Surya. Mugi-mugi saged nyembuh desa ing luara mriki. Sak sampunipun ringgitan mugi-mugi desa luara saged pinaringan bagya mulya ayem-ayem tentrem kawulanipun. Ndara mugi-mugi Bapak Kepala Desa Ivan Rifai Fatullah saged sehat. Allahumma mugi-mugi saged lancar anggenipun anjalani dados kepala desa. Allahumma. Ndara mugi sedaya saged pinaringan bagya mulya. Akhira salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.